Assalamualaikum, tepangaken nami kula Nur Aini Puji Rahayu saking kelas Dasa IPA 3 absen 17. Neng pinggiring bengawan tansah setya ngenteni sliramu, eling-eling jamane semono wis rungkap pitung ketiga. Neng pinggiring bengawan saben-saben tansah kelingan, wis prasetya ing janji kang suci ing lahir sing ati. Senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ndeka lan jangka, Gusti kang paring iki lan pasti kita saderma nglampahi. Basa rinengga ing tembang campursari wau yaiku kapitung katiga lan derma nglampahi.